Lo kita monggo. Monggo monggo monggo. Paman Reko kelawan Paman Daya. Nggih, wonten dawuh. Iki mau lagi padha ngopong. Nggih, nggih. Wong damelan nggih sampun rampung. Gugujekan tawis nika nyepate. Nggih, Nyai. Ih kersanipun to Kang Mas. Kowe gegojekan kuwi anggonmu nyambut gawe apa wis rampung? Oh, sampun sedaya. Pun kula resiki kula sapu kabeh. Nggih, napa-napa niku pun kula kabeh-kabeh pun kula rampung sedaya. Gawean pun rampung lah. Sak sering ajeng dolan-dolan jajan niku nggih dereng gajian. Dereng nyekel duit ya rawani dolan ya. Sik sasi ngarep sasi. Sesuk. Aja kowe mangkono. Menika badhe tindak pundi? Kok dingaren? Ngene Paman Reko kelawan Paman Daya. Nggih. Apa bendaramu Panji nak Mas Panji? Rawuhe kepatihan. Nggih, leres. Leres. Oh, kepara melah sampun pinten-pinten dinten kepara sampun wonten kula ingkang lelados. Kala wae ngersake jat nggih kula tumbaske. Ya wis sen ngono. Nggih, kula wau ngersake uripe tempe nggih enten. Ayo perpeki. Badhe ngersakaken kepanggih. Mekaten. Badhe pinanggih. Pamane kula ndaya. Oh, ngaten. Aku bakal pinanggih lawan. Oh, nggih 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 nggih. Monggo monggo monggo. Monggo. Monggo monggo Gusti Patih. Jajeg. Ayo nutuk ne gamen. Ya. Kowe jaga rono. Heeh. Kowe jaga rono. Ya, karo tak njen. Aku tak ning kene. Oh, ya wis. Pirang dino iki dumunung ana ing Taman Tambak Baya Kepatihan. Apa meneh sanatan to aku ninggalake kasatriyan nanging yen to tansah runtung-runtung rewentengan kelawan siadi kuwi rasane bagya, ayem, tentrem. Ngono lho Diajeng. Semanten ugi kula Kakang Mas. Siadi uga ngrasakake mangkono. Inggih leres. Yen ngono tegese tanpa beda kelan pun Kakang. Seneng kok. Yen perlu aku rasah bali ning kasatriyan. Dumunung ana ing kene wae sak lawas-lawase sauger bareng karo kowe aku ki seneng atiku. Inggih Kakang Mas. Nimas. Kalamunci. Nondro. Lirhab sari matoyo midang yakti nyedak gini to kelong malang aca cundro sekar cepaka mulya
ngandika pakarya sengseming kalbu muka-muka Allah ngengo bisa nganti tekeng akhir Anggreni. Kakang Mas. Plerulamu gue ngerampatan. Sinten malih ingkang kepareng buka kejawi panjenengan dalem Kakang Mas. Ananging. Ananging opo? Menopo saged? Kula ugemi dawuh panjenengan dalem menika Kakang Mas. Wis to Anggreni. Aja kongsi tidho-tidho jroning atimu. Ora-orane yen to Anggreni lan Panji Nukertopati kuwi bakal pisah. Ora bakal pisah. Malah bakal nyawiji selawase nganti kukuting jagat iki wong ayu. Duh Nimas Mos tikaning wang rina wengi mung tansah mikatoni kumantung jroning jantung malela aneng netra sinawang akarya sengseming kalbu muka langgeng salaminyo manunggal tu mekeng lalis Anggreni. Kula nuwun inggih Kakang Mas. Piye to sanadyan to tak kayang tak ketok tembung manis memanuhara ngrumpaka kelawan Siadi nanging semu yen to nitik jaiting netra tepunging wimbo renguning wadana kaya ana bab kang sinandhi kang arep kok aturake marang pun Kakang po bener mangkono to Wong Ayu. Kula nuwun inggih leres dawa dalem Kakang Mas. Bener mangkono, banjur opo? Opo sing anjalari tidho-tidho rasane atimu Wong Ayu gage kandakno marang pun Kakang. Kakang Mas, Anggreni menika ngibarat sekar pati. Jadi kuwi sih tidho-tidho to. Anggonku barengan kelawan Anggreni kuwi dadak kuwi sih tidho-tidho. Sik, tak kandhane ya Wong Ayu. Tak kandhani. Yen to sayektine tresno kuwi agem-ageming Gusti kang akara jagat. Kang diampilake dening para titah aku lan kowe ngerti yo kalamun landheping katresnan mono sayektine ora kaperbawan dening derajat pangkat lan semat Wong Ayu landheping katresnan kuwi bisa njebol tembok bisa ngungkuli akasa bisa nerobos bumi lan bisa manut pilining banyu. Kula jokong si tidho-tidho mesti kowe bakal manunggal tetunggalan kawan aku Wong Ayu. Waduh inggih reroncen sastra panjenengan dalem ingkang pinter memanuhara miluto memalakung menika inggih menebahe ngasmara Kakang Mas. Ya ngono to Wong Ayu sing gawe kowe tidho-tidho ki apa to sen? Kadosipun mboten mireng Kang Mas Pati. Iya. Monggo Paman Pati Kusunawarsa.
jebul pamanku Donowarso ingkang tedhak wonten ing Taman Tambak Boyo. Leres, Nak Mas. Nggih ngaturaken kawilujengan rawuh jengantika paman lan bibi. Inggih Rama lan Ibu, kula ngaturaken pangabekti. Nak Mas Panji ngaturaken pambagi sanget kula tampi. Semanten semunuga anak wadon angreni agawe bombong jasing pun bopo nini. Kanjeng Pangeran. Inggih dawuh dalem. Pini angreni dak tompo gawe bungae penggalipun ibu nini. Nyuwun pangapunten Nak Mas. Inggih. Wonten menapa paman? Amit-amit pasang Kalimantan Tapi menawi kula kangge plepat cuman toko kalanipun panjenengan nembe wawan kinep kalian anak kula pun angrene. Malah keporo kula ingkang nyuwun pangapunten. Awit sampun cumondhok wonten ing Taman Tambak Boyo wonten ing wewengkon Kepatian. Inggih. Namung Nak Mas, ketangipun kula menika dados pepatih ingkang rama. Inggih. Ingkang sinun Prabu Lembuak miluhur ing Jenggala. Inggih. Pari kedah, kula kedah ngaromaken asmanipun ingkang rama dalah nandika Nak Mas. Pramila kepareng kula caos pemut kalian panjenengan Nak Mas. Bab menapa menika paman? Anggen panjenengan lenggah wonten ing Kepatian menika sampun sawetawis dangu. Inggih, kula ngertos. Menawi kajenengan ingkang rama menapa mboten dados dukanipun ingkang rama Nak Mas? Oh, ngaten. Inggih, sampun. Sampun paman. Panjenengan dalem mboten sisah samar babagan menika. Awit kula menika sampun akhir dewasa. Kula sampun saged nemtokaken sinten calon jatuh kerami kula ing tembe wingkingipun paman. Sampun ngantos marwas kuatos paman. Nak Mas Panji. Nggih, wonten menapa? Nak Mas Panji. Kula ngertos bilih ingkang rama menika sayektos gung binetara. Namung menawi kabrongot ing manah badhe kados hak ingkang murup badhe ngobar menapa kemawon Nak Mas. Mboten mawas sanak kadang lan kulawarga. Sampun. Sampun Paman Patih. Kajawi saking menika. Mboten sekeca rasing manah. Awet tetiang saprojo Jenggala menika sampun nyemerapi bilih nandala menika sampun kapacangaken kalian Dewi Sandra Kirana. Inggih. Pun angreni kemawon ingkang kumawanto nandana asmara kalian nandala menika ing tembe badhe damel pepalang dawipun Sandra Kirana kalian Raden Panji Putra Pangeran. Angreni aja kaya mangkono to. Punis puiling sem. Sampun. Paman Patih Kutunwarso. Sepisan malih. Nandalem boten sah samar babakan menika. Jalan Panji Nukerto menak. Itu Kertopati menika. Wonten ing Jenggala menika. Minangka putra Pangeran Pati. Panguwas kula tanpa winates. Panguwas kula menika naung sak ngandhapipun Kanjeng Rama Prabu Lembu Amiluhur. Pramila tekad kula menika bebasan. Pinalangono medhot kadhadhung bakal mlumpat. Kula tetep tresno dhateng Anggreni putra dalem.